kebak ngelmu kebak kawruh ora ngerti ubenge dina jlunga. Dadi loro-lorone kudu enek. Ngerti srana, ngerti ngelmu, ngerti dina. Ngerti srana, ngerti ngelmu, ngerti dina. Di Wilis menika wonten cerita napa to Mbah kok anu niku riyen. Ature kok riyen Mbah Jan iki tau ten mriko ngompek matahun-tahun. Niku ceritane padus napa terus njur napa mawon ten mriko sampai dadi Mbah Jan sing sak niki ngoten niku. Awale ngene iki. Nggih. Awale niku tiyang susah. Jenengan niku riyen. Nggih, mboten tiyang bunga. Tiyang susah. Tiyang susah, lembu kula niku 17 niku telas kula damel nandur brambang. Utang tasih kathah. Nggih. Enten gayam asal kula nanem. Lah utang akeh wong mendina padha nagih. Nggih. Lah kula gadah pembatos tangga sing tak semayani iki sing sadar. Nggih. Iki ya cukup ditemponi sik balik. Nggih. Sing kula jagi niku lak sing kejem. Nggih. Gek mara nutuk. Nah niku sing kula jaga. Jaman riyen niku nggih. Nggih, awale niki. Lajeng kula ngalas. Tujuan kula ngalas niku pengen petuk jin tawa demit tawa setan. Lah damel napa? Nah, niki tujuan kula. Lakne kula ngareng tawa golek rencek manjing li batu pinten dosa taun utang kula cukupe. Oh. Lah niki kula tujuan kula lakne pun panggih demit, jin, setan. Kula saged ngilang ajeng merampok. Lah, mboten ajeng merampok. Kan elek ta niki. Nggih. Ning mengke hasilé pundi sing nilai kan sing mirengaken iki. Nggih. Lah, dugi mriku ngantos setengah tahun dereng panggih napa-napa namung tilem mawon. Ten tengah wono niku wono Wilis mriku nggih. Kajenge agenge niku dicakepi tiyang kalih ngoten mboten cakep. Nggih. Mboten cakep. Cakep. Nggih, ngene ula ageng. Ngene ula gede-gede. Nggih. Lah niku dangu-dangu kula kepanggih namine Tresna. Niku tahun kepinten, Mbah? Jarak setahun. Setahun. Nggih, setahun nembe panggih tiyang lekne sing mboten tiyang niku kados bom, keng kidul niku agenge sak pupu, panjange sak menten. Nggih. Niku keng kidul niku mboten nglorot, namung regenek. Dugi pas nginggil asal kula tilem niku pet ngoten. Nggih. Pet niku kok nyelorot nggih mboten, nyeblok nggih mboten, namung mati pet ngoten. Nggih, niku lajeng jarak kinten-kinten kirang langkung niku seminggu. Nggih. Kepanggih namine Tresna niku. Panggih namine Tresna niku. Nggih. Lah, kula dicedheki. Janet pados napa golek napa ajeng teng napa sampean kok mboten purun mantuk enten wana mawon. Niku nggih tiyang ngoten Mbah tiyang. Tiyang. Ganteng kados sampean. Pun to. Lah nek mboten kados sampean niki kena disuwek niki. Ganteng. Tiyange ganteng. Niku mboten teng alas padahal mboten wonten tiyang wong mboten enten niku. Nggih. Lah niku kula kepengin petuk demit tawa jin tawa setan. Wah, kula mbotaken Pak nggih. Lek nek sampean ngantos kepanggih jin, sampean pun mboten purun kumpul kalih warga sampean. Kerasan tumut niki. Kerasan tumut jin. Nggih. Nah, niku lajeng nyeritakne napa nggih. Niki kula eling-eling ben aja kleru. Masalah terodok duwi. Gesange tiyang niku ingkang atos-atos, Pak. Nggih. Gesange tiyang niku enten madya gantang. Madya niku tengah, gantang niku suwung. Sing atos-atos. Gesange tiyang enten madya gantang, madya tengah, gantang suwung. Sampean seneng dono weweh kalih sinten kemawon, sampean ditambahi rezekine nggih boten genah.
sampean senengane kaya tiyang, sampean dijikuk rezekine dhuwekne wong ya ora. Nah, sebabe suwung iki. Dadi enten tengah-tengah suwung sing ati-ati. Dijikuk ya ora genah, ditambahi umure ya ora ro. Ten Madya gantang. nggih, madya Gantang. Madya tengah gantang suwung, nang tengah-tengah suwung. Ning tengah-tengah suwung. Nggih, dosipun Kan ngati-ngati. kon ngati-ngati. Dadi ngati-ngati lajeng dicangkrimi. Pak, dalem Mas. Ingkang Maha Agung menika nyukani selendang kalih. Niki samang pilih nggih, Pak. Lah pundi ta selendange riyen to? Sampeyan niku nek kula ngendikan niku nggih pun ngoten to. Mungkin iki tenanan dadak sampeyan ngoten. Anggit kuwi dina awar rek Mas. Bae kok wong luhur to, Pak. Lah niki sing setunggal niki cindhe. Sing setunggal niki welat. Cindhe niku napa, Mbak? Cindhe niku darik tawatu. Darik tawatu glindong ban-ban. Istilahnya ban-ban to. Jarik gendong. Oh, jarik gendong. Sing setunggal welat. Welat niku. Welat niku kulite pring sing jaba niku pitung landhep dadi sak landhep nika. Nggih. Nggih milih sing empuk, Mas. Milih cindhe mawon. Guyu. Lha kok guyu prayo penak sing empuk to, Mas? Nggih, niki sing samang pilih sing empuk. Nggih, penak kok. Kebanyakan priyantun gugur saking palagan. Niki sebabe sing ditampa niku slendang sing empuk. Niki sing ditampa slendang cindhe. Lah, sing leres Pak nggih, sampean samang milih slendang pelat. Pelat sing landhepe pitung-pitung. Lah, maksude pripun? Lakne sampean dimban cindhe, polah sampean sak penake bakal tiba, Pak. Sebabe sampean mboten gadah ati-ati krana kepenaken. Ning lak sampean dimban welat, lak polah sak penake bakal kebeler. Lah niki lakne ngapunten niki jenengan niku jabatan mungkin daraki kula niki nggih kantun monggo kersa sampean niki namung anu lho nggih nerokne lho. Nggih. Lakne di mban welat niku sarwa ngati-ngati samar lak kebeler. Ten Niku nggih menungso lumrah, Mbah nggih. Tiyang. Asli tiyang nggih. Tiyang, wong nyatane kula nggih awor turu nggih tiyang kok. Tetapi kok iso jenengan batin dek ngrasa lho. Nah, niki Pak terakhir perpisahan. Kok niku disanjangne riyen kula mboten wantun kula awor. Jane niku sejatine sinten lho? Semerem, Mbah. Kok iso ngetok sejatine sinten putrane sinten ngoten. Putra Majapahit. Lah tapa niku karepe pengen Lah niku topone tepundine mboten semerem, Mbah. Lah nggih niku. Sonya ruri niku. Nggih niku wau. Pertapan iki. Lah niku namine Yatna niku rombongane tiyang sanga, Pak. Penduge andiye niku mboten roh. Sak napane mbes sing enten andong puringe, Pak. Ngetan lak enek to kayu tumpukan deg-deg ngono tilake wong golek kayu. Nggih, kula damel pot-potan. Lah kuwi karek pirang meter to? 3 meter apa pira to, Pak? Ha to? Ya kurang lebih 5 meter. 5 meter. Nggih. Mboten enten niku Pak, kula pun dugi andi dulundangan. Kowe balen ana neh, balene neh wong 6. Kalih lare pondokan. Mboten panggih malih. Matesi Nggih. tresno niku. Ya percaya kalau kuwi alam sonya luri. Nggih. Digubel Jatimulya, Pak. Dikubur jati. Nggih, dikurungi Jatimulya ya, Pak. Nggih, Jatimulya ngoten. Jatimulya, Jatimulya tak wene Romo barang. Wit Jatimulya. Nggih, Bakar Jatimulya. Jatimulya.
apa? Akar Jati Mulya. Akar ya. Akar. Oyote lho, Mbak. Oyote. Godhonge jati, lak kembang-kembange ya jati, woh-wohe ya wohe jati, ning merupakan kados oyot ya sak ngenten-ngenten iki, sak pupu-pupu ngoten. Terus nganu Mbah, ten mriku niku kalih namine Tresna niku diparingi napa mawon, Mbah? Istilah wejangan. Wejangan. Oh, lak wejangan. Oh, ajaran-ajaran napa ngoten. Nggih, lak nek masalah ngoten niku nggih petong nggih enten petong. Lah, Petong niku hitung-hitungan niku, Mbak. nggih, hitung-hitungan rumah tangga niku kudune gawe iki, kudune nyanyi ngene niku enten. Lah, niku asale marai yo masalah yo malih balaku ki tresna ya niki genten tak untuki wong abdi untuki tresna. Peti jodoh pas pegat apa bola ratu. Niki petongane tiyang rumah tangga. Mulakno Pak Edi niku kula niki duber kalih Pak Edi. Nggih. Lah terus satuan satuan ratu niku 30 to, Mbah. Lah kula 28 kok nggih ratu to, Mbah. Sanjang sampeyan ngeten. Lak minturut dawuhe tresna lak satuan 30 niku tiba ratu satuan ratu ning tiba judo satuan ratu ning tibane judo lah lak 28 satuan ratu Niku werdine pripun, anu tegese? ngeten lek nek 30 tiba judo niku mboten enten anune syarat ringate mboten enten. Ning lek nek satuan 28 niku enten syarat ringate tumbak, payung, pari. Niki lek nek satuan 28 niki pesti judo pas pegat apa bola ratu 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 niki tiba ratu niku enten syarat ringate tumbak payung pari Terus hitung-hitungane no setunggal pesti pesti niku napa, Mbah? pesti niku maknane kala tinantang yen tukarang padha wanine. Pesti niku nggih. Nggih. Kaping kali ya? Judo. Judo Mboten enten tulake. Mboten Sae enten niki nggih. tandrane mboten enten. Pesti judo upas. Nah, upas niku. Upas. Gedhe sambi kalane upas niku gampang kena pengaruh omongan. Mboten Maksudnya gampang kena hawa. lah nggih, pas Panas panjobo nggih. Upas 3. Nggih. Judo pesti judo upas Pegat. pegat niku. Lah lak nek tiba pegat niku enten syarat ringate lak carane dhek niku kedah nglampahi selamatan pendak resmian. Oh, waktu Ngresmekne. Nggih, Nggih, bangun nikah niku nggih. Nggih, niku ngoten. Pesti judo upas pegat Topo. apa niku? Topo niku mahanane tansah nemu prihatin. Prihatin. Kerep nemu prihatin. Mesti gampang susah. Lah, sengsara. nggih. Gampang sengsara. Nemu prihatin. Lah niku enten syarat ringate. Ngoten sing enten syarat ringate nggih enten sing mboten. Lek topo niku napa, Mbah? Topo. Nggih. Topo lak mboten mangan to. Nggih, niku syarat ringate. Lah niki wau. Syarat ringate lak nek topo nggih topo niku tiap resmian Oh, bangun nikah malih. nggih niku kedah ngentenaken nyambung sambungan Sambung tuwa nggih. Lah, Oh, anu, berarti ndamel kembang setaman niku. nggih Tambahin. ten Dadi siram tiang kalih ngoten. nggih niku ngoten lah pesti
Mesti judo, pas, pegat, topo, bolo. Bolo, nggih. Bolo godane sedulur lan wong tuwa. Lah niki syarat ringate atuk cagak. Cagak ora ketang ya nyaline cagak emper, apa cagak omah. Saiki omah akeh sing tembok, ya cagak-cagak emper godane. Lah sebabe Ditaleni, Mbah. ganti. Ganti. Nggih, ganti. Sebabe mungkin malah kados kandang bubrah, Mbah. Lah niki mumpun kula cek tiyang pinten sing masuk. Iya, nggih. Lah niku syarate ngoten. Tiap masing Setiap tahun pisan ganti cagak. Mboten. Mboten. Nggih, upamane nggih pas ijab niku mboten saged ngetokne napa-napa. Mengke pendak ijabe mawon gantos napa-napa tunggal mawon. Nggih. Tunggal mawon ning nyatane berhasil niki. Niku sepindah mawon, Mbah. Napa Nggih, tahun sepindah syarate nggih sepindah mawon. pas ijabe niku. Nggih. Iki mau kopeng 6. Nggih. Bolo. Nggih. Nah, sing kaping 7 Pesti judo, pas, pegat, topo, bolo, ratu. Ratu. Lah ratu niku syarat ringate payung, tumbak, pari. Oh, pari sauli di Nggih, diwarne tumbak niku kalih pari. Niku ngoten. Sing kaping 8 betul to nggih, namung 7 tok nggih. Namung 7, petungan 7. Lah Pak Edi ki rada ngumun ndarake aku dukun iki kan roh. Tapi ya hitungan kuwi lan mari kono ngrok kuwi. Lah, dadi lak tak apik-apik aku ndarake wong apa lho. Lah, terus Lah niki ngeten. nggih. Gene Mariono niku teng mriki nggih Pak Edi nggo teng mriki kalau sampean. Nggih. Segane bosok, Pak. Segane tas nyok. Tapi sak derenge pun kula wadani. Le, hati-hati. Iki besok cobane saka panganan kowe pangananmu kena coba sing hati-hati. Oh nggih, Mbah. Napa bakulan atau napa? Anu, degae. Oh, degae damel. Tiyang gal. Gene tiyang usil gawat. Lah, wonge degae tenan segane dintah ngok. Teng mriki nangis. Teng mriki nangis niku kok ya pas Pak Edi kok ya ndek kene. Pak main barang yo jagong. Nggih. Ngoten nggih namung sak anu niku tok. Namung sak dangan niku. Dadi rene nangis iku wis ki anu ya. Bojone engko kon jarian. Aja celanan, aja rok. Engko apa mbok ditakokan kok piye engko koncane nggih nepasi pawone ya. Koncane napa? Koncane bojoke jare. Oh, tepatno ping 3. Ora kah kowe sing maca aku, kowe tepatno ping 3 mantun. Terus sing setri jenengan utus kan damel jari. Nggih. Kok tepatno ping Jare 3. pas. Niki tapi mbok wama kula sanjangne niku boten pantes syarat ringate Nggih. niki. Elek niki barang wadi sing kula omong. Barang wadi. Ngoten-ngoten niku riyen bisa ngajari nggih. Tresna wonten nggih. Nggih. Lah, Terus kados kok semerep kok ki besok kena coba masalah panganan, masalah apa, saka piye apa ro, wong sing urung digawe. Masalah enten hitungan. hitungan. Nggih. Urip raja panglu wicara lara pati niki paringkelane jalma. Lah niku tiba pangulu niku cobaan ing panganan. Napa, Mbak? Pangulu, urip, Raja, pangulu, wicara, lara, pati. Niki ringkele jalma nggih, Pak. Nggih, Ringkele manungsa. Nggih, 6. Lak wong job-jobe ringkel 6 tenan. Nggih. Lah ringkel niku wau sing kados napa? Pertama wau sing pertama mau Pak? Napa, Pak? Sing niki wau ta? Niki pertama niku. Urip Urip niku Urip mboten enten napa-napane. Berarti sing mboten enten tulak napa-napa niku api. Ringkel Urip. Terus raja niku api. Terus pangulu niku geger saka panganan. Panganan. Nggih. Terus wicara. Urip, raja, pangulu,
urip raja panulu wicara niku dicatur tiyang. Dicatur tiyang. Nggih. Urip raja panulu wicara lara ati. Iku mesti ana sing mbuh ngelu mbuh piye ngono tak bare anak. Larane niku, lara. Telepati, Mbah. Telepati ngapunten sing kathah Pak Edi niku nyarudene mriki. Niku ngaten, Mbah, dinten iki damel gadah damel niku awon apa sae to, Mbah. Lek niki tiba pati niku, Pak. Lah dalah. Niki denging kesonten tiyang sepahe ninggal, ki Pak Edi sing ngomong, kuwi dulure sing endi. Padha sak lah, kok lak sampean petuk Pak Edi, sampean teko sing digawe mati sapa? Kuwi teko Mbah Jan ka lho. Nggih, bincang nggone. Ngoten. Niku panggah anu nggih, ndamel hitungan dina itu kali pasar gangsal niku niku hitungane. Niku hitungane patokane niku. Lah, lak niku nyukani wawasan ngeten, Mbak. Kebak ngelmu kebak kawruh ora ngerti hubunge dina. Jlunga. Dadi loro-lorone kudu enek. Ngerti srana, ngerti ngelmu, ngerti dina. Ngerti srana, ngerti ngelmu, ngerti dina. Oh, nggih. Lah, lak dina iki aja golek tamba rene, lak dina iki aja golek tamba rene niku nggih enten. Niku pripun, Mbak? Lah niku masalah isine dina. Panggah hitungane Dina malih. Dina malih. Lah dina 13 niku langkung kathah 6 cacahe. Akad Kliwon 13. Kemis Legi 13. Jemaah Pon 13. Senen Pahing 13. Akad Kliwon 13. Setu Wagya 13. Niki manggone kala pun jambak-jambak. Ning lak lintu-lintu pisepuh-pisepuh lak darane 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pagane ngetan. Lak niki mboten olah-alih. tresnane ngajari ngalih-alih. Nggih, ngalih-alih. Pamane nggih akad Kliwon. Nggih. Akad Kliwon kala ning ndi? Lah lak umum panggah ning ngetan. Lak niki mboten. Kliwon Legi Pahing nang kidul. Lak Kemis Legi ya 13, Legi Pahing Pon. Kala ning kulon panggah 13 olah-alih. Senen Pahing Pon Wage nang lor. Nah, Jemaah Pon Wage Kliwon iki enten tengah. Nah iki lho. Pomo 13-an padha-padha 13-an gak mesti lek ten ngene iki. Etan terus nggih. Mboten. Lah niku katon dina. Oh, guru dina. Nggih. Dadi lek 13 niku berarti gumantung saking pasarane. Nggih. Ya, kados Pahing berarti mengke lek kidul. Nggih. Pagi-pagi berarti tener. Nggih, lah niku lak ajarane niku 10 diitung kabeh, kurang saka 10 diitung kabeh, lak lebih saka 10 turahane sing diitung. Pamane nggih 10 niku akad Legi. Nggih. Niku diitung mulai sing Legi Pahing Pon Wage Kliwon Legi Pahing Pon Wage Kliwon. Oh berarti iki kala nggone. Kala nggone menengah. Lah pamane 11-an Senen Pon Wage Kliwon Legi Pahing Pon Wage Kliwon Legi Pahing Pon manggone Kliwon. Ten lah tak diteni terus adikku anake loro. Le dina Rebo Pon anake aja digo nyang rumah sakit saiki. Engko sore ae ya. Ngomong selak lo. Larane kaya ngono kok engko Kang wis kowe ya terserah moto bodho. Sing mangku mae anake loro. Teko rumah sakit 5 jam. Sebab Rebo Pon kala nggone ning tan marane kala. Mulane lek nyembur suwuk wong kuwi lak kala nggone ning kulon. Terus parane ngulon ya ben ngerse. Marani kala ora dadi tamba dadi mala. Kuwi lak hitungane kono kan nyelih dhewe. Hitungan kuwi gak enak. Terus cara umum guru enak. Gak enak. Berjangga umum gak enak. Terus pawukon, Mbah. Buku. Niku nggih sing ngajari ki mriko jenengan. Nggih. Wah apal niku. Darine niku kuniku Keng Sinta, kurupe Waduk Gunung.
Lahirnya Sinta. Lahirnya Sinta. Nggih, surupe gunung. Watu gunung. Gunung Prabu Watu Gunung. Nah, Prabu Watu Gunung. Nggih. Iki ngeten, mengke lek nek dugi mriki niki Ringkal Jalma. Niki Wasmes. Oh, ngoten. Sinta. Nah, niki lak Sinta lah, Nggih. niki lahir. Sinta lahir. Sinta. Landhep ukir krantil tolu gumbrek riga. Niki Wasmes wae. Riga, Rigan, Gulung, Susang, Galingan, Kuningan, Langkir, Wasmes. Langkir, Madosya, Julung Bujut, Pahang, Purwelut, Merakih, Tambir, Wasmes. Tambir, Medangkungan, Natal, Unje, Menail, Perang Dakak, Bolo, Wasmes. Bolo, Ugu, Wayang, Kulawu, Dukut, Watu Gunung. Lahir niki, surupe niki. Jadi Sinta iki mriki nggih, Pak. Nggih. Sinta, Landhep, Ukir, Landhep, Tolu, Gumbrek, Wariga. Nggih, Wasmes. Wasmes. Iki mriki Angger mriki nggih Wasmes. Waduh, iki Wasmes. Mungkin masalah nah iki. Kemis sing mboten asal dianu iki. Lah lek nek petungan Jawi, Pak, Nggih. niku kalane seminggu niku mboten kena. Gadah damel. Pokoke sing Ringkal Jalma sing kanggo nang Ringkal Jalma niku kan was kemis. Oh, sing kagungan Ringkal Jalma niku sing pas kemis nggih. Nggih. Berarti Sinta niku wonten jalmane berarti ya. Nggih. Sinta, Landhep, Ukir, Landhep, Tolu, Gumbrek, Wariga wonten. Nggih. Wonten jalmane malih. Nggih. Oh, Nah, nggih nggih. niki Pak Edi kan nandur Brambang. Nggih. Dene kula yogane Pak Edi niku tiyang pinten sing ngandhangi nika. Ya Pak Edi barang ya diomongi wong, ora usah nandur Brambang ngono rusuh ambek kompleks iki. Lah anak iki ngantek sak suwene ning sawah ping pindho lah marang. Tanduri apa? Brambang kok wani kok kendemen. Mbok tanduri telo pait kuwe bento. Takon neh, ngomong tanduri apa to, Lho? Brambang. Wah, kok demen. Dadi angkem anak sing muni ngono lah. Terus teko aku, dadi tanemi napa to, Pak? Brambang. Lek nek kenging kula mataken pun tanemi brambang. Ngene rusuh iki. Wong Pak Edi kok niki Pak Edi mriko lho sing nanem kula niki manjing. Oh, nggih nggih. Nah, Pak Edi gligap. Anu mawon nggih, Pak. Mungkin kuwageri mubeng. Lah tanduk pagri mubeng niku dengan alasan mungkin nandur gambak, nandur pare ngoten nggih, Pak. Oh, berarti sampean di niki. Lah nek dipageri renteng niki berarti sampean di. Lah wedi aja wani-wani, lak wani ya aja wedi pripun, Mbak. Jeng kemis legi dilalah kuwi Sinta. Nggih. Kemis legi niku samang golekne cara ngori. Mungkin dicepne adu merapat, Pak. Jam 12. Dincekne adu merapat itu pripun, Pak? Maksud adu merapat koncokan dicepi. Pojokan. Mari. Lajeng mriki. Oh, niku ben urip napa anu, Pak? Nah, niku ngeten. Niku ageng alit namine tunggal. Tiyang ngepek. Wah, laksan napa-napa mboten nek tambani niku Ringkal Jalma kok. Kemis legi kan Ringkal Jalma wakune Sinta. Kemis legi hukune Sinta. Nggih. Nggih to, Nggih. Pak Ringkal Jalma niku. Ngoten lho. Niku gawah niku. Lah niku nek pamit yang Rejo Allah terus kecantol tombone napa, Mbah? Njaluk sepura teng kene sing kagungan. Wah, rada repot niku. Rada repot angel, Pak. Angel nggih. Angel. Niku rada angel patine menungso to. Niku nggih. Nggih to, darane Ringkal kan patine menungso to. Nah, Lakne sampan grogi, Pak. Nika pitik nika kan remen to dong Brambang. Binjing lak Brambang nika pukul. Niki tasik pitik nika mawon. Lakne pitik nika mengke pruntul godhong Brambang berarti niku mboten kangge niku. Pager-pager ku gak kangge. Ati kuwi lek ngetukne jam 12 bengi ra oleh gawe, Pak. Ning lek kanggo gak gelem ampuh, Pak. Tenan. Pitik wong komplek iki kan ngobyak nang Brambang. Ki enek iki nuturi Brambang. Dadi ngono, Pak. Napa? Jam 12 Kemis Wage niku masuke Rebo bengi punan.
Rebo dalu, malam Kemis. Malam Kemis terus Kemis malam Minggu. Lah Rebo malam Kemis jam 12 bengi niku lak ukune bola. Ukune bola di ringkele jalma pas ngopoke Kemis lagi. Lak ukune Sinta ringkele jalma pas ngopo Kemis lagi. Maksudnya nanduri carang lho, Pak. Yeah. Jam 12 dinten Rebone bengi napa Kemis bengi. Kemis bengi nih. Nggih, pamit siang niki wawur, Bu, nggih. Nggih. Niki dalu niki Kemis, nggih mengke jam 12. Oh, berarti Rebo malam Kemis. Nggih, Rebo malam. Pak ada wis sanggong ning kene ya. Jam setengah 12. Masalahnya Lalu medhot direkan iki siji. Mboten telat, Pak. Mboten, Mbak. Lah lek damel petangan nganu, Mbah. Napa? Kados ngedek nih omah ini kan damel pager-pager, Mbah. Nggih. Oh, nggih. Ketemu usaha barang ngoten niku. Nggih. Kayak gini. Lah nek atau omah niku kedah mawa petung. Niku pun ngantos diborogo kalih dibos moyong. Petangane pinten, Mbah? Kerto, Kerto, Yoso, Yoso, Candi, Candi, Rogo, Rogo, Semboyong. Semboyong. 5. Nggih. Aja sampai tibakne Rogo lan Semboyong. Lakne sing kerto niki sedeng. Ya elek, ya apik. Apike lak sing ngertakne apik. Lah elek lak sing ngertakne malih. Kan apik elek niki. Lak Yoso beriasan. Kertane Lah pamane wong sugih ayo dirampok. Lah niki kan elek. Wah, kono oke pegayang ayo ngadi ngono. Tapi sing didene lak golongan ora ngertakne elek. Ten kerto nggih. Yoso iso temurun yang anak putu. Yoso niku lek pamon damel berarti iso turun anak putu. Anak putu. Candi rasa adem. Tiga candi niku adem, Pak. Wong dolan ditibakne candi engko dolan nggone Mbah Jan engko setengah jam begitu cukup ndang mulai. Punjulane setengah jam. Iya ta? Nah iki sing tau naktar iki. Niku nggih. Tase lek gandengane petangane kau kalih pawukon pripun, Mbak? Oh, lak nek pawukan ngeten. Lan masalah niki pawukan niku kathah berjangga mboten gunane niku. Nggih. Sangke oke. Kae hitungan. Nase dhewe-dhewe. Sinta. Nase was Kemis, Sinta landhep. Wase Rebo. Landhep niku mriki wase Rebo nggih. Nggih, Sinta wase Rebo. Sinta Sinta, landhep. Sinta. Niki Kemis nggih. Kemis. Niki Rebo. Rebo. Niki Selasa. Selasa. Niki Senin. Senin. Senin Setu Akad. Setu. Kuwi ras betul niki. Oh, was betul ten mriki? Nggih, Setu Akad niki. Oh, Setu Minggu niku nggih. Nggih. Setu Akad nggih. Nggih. Setu Akad sih. Sinta landhep ukir kerampil tolu gumbrek. Brek. Wase Jemuah. Jemuah mriki. Nggih, niki Jemuah. Kemis, Rebo, Selasa, Senin, Setu Minggu, Jumat. Nah, Sinta, landhep, ukir, kurantil, tolu, gumbrek, Brek. pariga, parigadean. nggih. Niku nggih. Wah, Nggih. iki jane iki rene iki bae kok ngetes aku. Oh, arep. Ternyata niki berjangka kata sing mboten gunane masalah mboten iso. Nggih, nggih. Sing angel dhewe niki. Nggih, nggih. Nah, kaitane kalih apa? Kertoyoso wae, Mbak. Kertoyoso niku masalah isine dina. Lah isine dina niku upamane 13 nggih. Nggih, 12. Akad kliwon upamane. Niki lho sae medangan ngenane. Tapi Kemis Legi matal niku suwae. Nggih. Upamane 13 nggih. Nggih. Kertoyoso Candi Raga Semboyong Kertoyoso Candi Raga Semboyong Kertoyoso Candi. Nggih. Niki Candi. Kemis, Candi. Ditiba Candi 13. Ngidunge 13. Anu isine dina. Pamane dinane akad kliwon pamane nggih. Sasi ini pengaruh mboten, Mbak? Baru Sasi.
Oh, lak nek sasi kiambak Oke, mungkin. enggak malih. Nggih, kiambak malih. Berarti telung petanan. Nun? Telung petanan berarti. Lah, Sasi dino lak nek sasi niku pun digandengne kalih isine dina niki. Oh, pun gandengan niku. Pun gandeng lak nek masalah sasi niku sangar sasi nggih. Nggih, Sangar sasi niku judule judule telung sasi. Telung sasi. Nggih. Besar kula sapar setu akad. Setu legi akad legi mboten kena digawe. Nggih. Sangar sasi. Nggih. Nah, besar kula sapar nggone nang konsultan Loretan. Besar sapar. Besar kula sapar mulut badhe mulut madilawar enten Kiduletan. Nggih. Lah niki wau sangar sasine enten besar kula sapar setu akad setu legi akad legi. Lah sing enten kidul Senen Selasa. Senen Paing Selasa Paing. Nggih. Sing Loretan besar kula sapar setu akad setu legi akad legi. Sapar mulut badhe mulut madilawar Senen Selasa Senen Paing Selasa Paing. Kidul. Nggih, Kiduletan. Niki sasi. Nggih. Lah niku mubeng pun padha mawon pas dak 12 mungkin. Nggih. Lah lak nek naga taun. Lak nek naga taun telung sasi tapi manggone lak etan bener. Kidul bener. Kulon bener. Ning lak nek naga taun pakokne Sura sapar mulut enten etan bener. Tapi mboten enten sangare sasi lak naga taun. Sing enten sangare sasi lak Jatingarang. Bedane Jatingarang kalih anu niku nggih. Nggih, Jatingarang. Niku suwene telung sasi. Lah lak Rijalola. Lah niki pun padha ngremon kanggo Rijalola wong ujug-ujug samune Rijalola sate kok manggone nang ndi. Mbuh lah iki repot. Rijalola niku isine sesasi telu. Sing atus wau berarti. Nggih. Sesasi isine telu lak Rijalola. Sesasi Isine telu. Ngeten upamane nggih besar niku neptune siji. Besar neptune siji. Aja gawe tanggal 1, tanggal 12. Tanggal 1, tanggal 21, 11 likur. Niku judule Rijalola. Tanggal 1, 11 likur. Niku pun digawe. Niku tumbuhe Rijalola. Wah, akeh sing perlu dipelajari Mbah berarti nggih. Kasanah budaya niki. Umat niki lak niki kula umat niki. Tapi lek king gene Mak Denas Tresno niku asik dipelajari niki. Umami niki sasi besar. Nggih, upami sasi besar. Terus arepe ngedekne omah. Terus wukune niku kan pasti niku mawon to, Mbah niku. Nggih. Lah, ukune kudu milih enten apa mboten enten sing apik dina lan uku digandengne dadi siji. Enten. Lah upamane iki aku golek matal. Matal niku kudune besarke atu-atu omah ning ukune matal enak ora ya. Nah, kadang kala niku mboten enten. Enten. Berarti enggak mesti nek besar iku apik tinggal di omah nggih. Nggih. Sing apik malah matal niku. Mboten ngoten. Ulan napa mawon niku sae, watone mboten nabrak nas niki lho, lak sumela mesti sae. Ora kenek nas. Wong tuwa ora kenek nasi uku. Lah nasi uku pamane nggih, niku kene matal. Cinta landhep ukir keratil tolu gumrek gergo rigan gulung susang kalingan kuningan lakir modesio juru bujur pang mulus berakhir tampil medangungan natal aja gawe dina Selasa wase Selasa
ngoten. Aja digawe dinane Selasa kuwi. Sebab Nas. was Was. nas. Was. Oh nggih, nek nasi kan ada wong tuane. Nggih. Berarti Selasa gak oleh terus nek dalam Natal niku wau Apike apike nek dina Kemis Legi. Kemis Legine. Nggih, bagus niku. Gus. Natal ini mesti wonten Kemis Legine ya. Nggih, enten Kemis Legine umpamane akad paing. Namanya kepaing. Nggih. Rumus niku Bang. Ah. Jenengan riyen kok diparingi niku kalih Trisno. Mboten Mboten mumet, Pak. Kula niki mireng ndak mumet iki. Bedane tripod Bang. Sakit apa saiki apa mumet dikabari dhisik ora mumet. Apa mergo dhisik terlalu suwi apa saiki terlalu pendek. Nang nampa Niki lho, Bang. Nampane enten kira ngiyo paglape aku ki ora bab. Butuh ngono dari iso ngilang ae. Lah mulane lak mendrot kisah ngono. Oga enak wong bakal oleh kanugrahan kuwi sing ora abot ora susah iki. Mesti nyanyi abot tau susah. Kados pengen ngerti ngene iki mau pemikiran banter berarti ya memang prosesnya ngoten niku. Kudu susah Bang ya. Nggih. Lah niku wau lho, Pak. Kula sanjangaken budal kula niku mboten nuju ngoten niku. Sing kula tuju kula saged ngilang, lah aku iso ngilang rampok. Tujuannya pertama niku. Nggih. Ning dereng tamtu tujuan elek judul elek dereng tamtu. Lah api iku mesti api ya urung tamtu. Mesti gadengane wong susah. Lah wong susah ki nekat. Wong susah nekat. Nggih. Terus lek masalah donga-donga kamel rapalan niku wonten jane Mbah nggih. Ngenten. Tapi ora usah sih. Kapan-kapan Dulu. Iki belajar masalah hitungan dino, masalah pamukon, parikelan, sejarah bacan biyen urip nang alas biyen, terus napa dawuh kok ngene Den Mas Tresno. Sing sejatine Den Mas Tresno iki wong lelaku sing sampe urip nang alam jaman Sonya Luri. Jaman Sonya Luri jamane gak ketok ngene iki, tapi yo sik iso ngetok metuki wong nyatane Mbah Jan batin wae. Kono roh. Kono roh. Ya muga-muga iso bermanfaat video iki kanggo dulur-dulur tumrape dulur-dulur. Sok kapan malih dibabar Mbah nggih masalah donga-dongane Mbah. Dongane keselamatan ki piye. Ya cak nom-nomane mesti senengane iki mesti kanuragan lho, Mbah. Dongane sing pengasihan-pengasihan biasanya mesti ngono bocah nom-nomane. Tapi itulah kasanah budaya kita bahwa ilmu kanuragan, bahwa ilmu pengasihan dan sebagainya memang benar adanya. Cuma bagaimana cara penempatan kita, bagaimana cara kita menggunakannya, bagaimana cara kita memanfaatkan wejangan-wejangan leluhur, bahwa gumantung sing gawe lading kuwi lek tiba nang cah cilik iso mbahayane nang awake dhewe. Semono dhisik pelajaran cerita umbluk. Nah, aku Kang Dalang, Mbah Jan, Pak Me, sekilas perjalanan lagune Mbah Jan biyen. Nggih, sepurane lek nek salah lupute pamit dhisik. Nyantai-nyantai guyon parikena ya panggah rokokan mung guyon-guyon sapa ngerti enek manfaate. Salah lupute nyuwun sepura matur suwun, rahayu, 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 rahayu.